Wong mati iki telung perangan, wong sing belani wong tuwa, belani agama, belani bebener, kuwi matine mati cinadang swarga, kuwi mati utama, wis disediani swarga karo sing gawe urip. Mati utama. Nomor loro, mati madya. Kuwi disangkani saka lara, kuwi swarga apa neraka, ditraju ditimbang ala becike nalika nang alam donya. Nek akeh eleke mlebu neraka, nek akeh apike mlebu swarga. Kuwi mati madya. Sing pungkasan mati nesta. Kuwi matine wong lalu. Kuwi ra entuk dalan padhang. Sukmane manggon ning kayu watu, manggon ning jembatan, manggon ning wit sing gedhe, pendak malam Jumat kliwon diobongi menyang jaluki pesugihan. Kuwi matine wong sangsaran ngono kuwi mati nesta. Ngono. Nek kowe labuh bapak, mungsuh anak-anak Pandhawa, mungsuh Baladewa, kowe mati truk yakin bola bokin kowe mati nesta truk. Weh, mati utama. Iku senengane ngedeg-degi ora. Mbah, lambeku ki sok klerak-kleru wae. Kejembaren. Ha iya. Ngomong ki waton nyelekap tur waton kleru. Ha iya. Ngono ya, Kang. Wong urip ki dagang tuna andum bathi ana sing nyebuti ngono kae. Nek tuna sing dibakul apa, nek bathi-bathine sapa sing didum, wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, ora nyuwun, ora nyilih, ora utang. Urip ming sak derma urip paringane sing gawe urip. Nek kala mangsa dipundhut karo sing gawe urip, ikhlas lahir batin. Ning isa lho, sing gawe urip ku ya adil. Petruk diparingi daya kekuatan, mungsuh Gatotkaca Antarjantasena, Petruk menang. Lho, apa ora gleleng. Mongko di-streaming lho. Wong sak Indonesia ngerti nek Petruk menang karo Baladewa. Gleling kowe, Truk. Oh iya, Gong. Nek ketoke ra mungkin. Gedheke ati ning terus ngembleke sak kayange. Aku ya meh ngomong kok. Piye? Aku isih rada deg-degan ning. Ngene wae, wah jan angel ngandani kowe iki. Ngene wae. Iki gandeng aku ki wong nek omong klerak-kleru. Heeh. Engko nek sapa wae tekan ngarepamu dijak guneman apik-apik. Oh iya. Nek jak guneman apik-apik ngayel tetep wangkal arep nyekel kowe. Kowe mengkari jawel aku terus. Wah sikate. Sik. Ki omongane Bagong apa omongane Prewangan? Bagong. Tenan lho iki. Tenan yakin. Sumpah. Sumpah. Jawel aku. Kowe nek ndi? Aku ning mburimu. Aku mergane ra tau iso omong-omongan aku wong iki brangasan. Heeh. Tanpa omong-omongan pukul dulu urusan belakang biasanya ngono kuwi aku kira. Ning nek iki kowe sing ngomong-omongan, heeh. Nek ngayal jawel aku asik kate. Tenan, Gong? Tenan. Hah, seneng aku. Ndek kanca adi lanang iki seneng wis aku marem aku wani. Gene ora urung njaluk pambiyantuku. Wis kene. Jawel aku. Ya, ora minggat lho. Ora. Aku nang kene nganti esuk-esuk golekan. Ya. Aku nang kene aja kuwate. Ya.